lebih iki arit iki nek ora tak asah. Tak asah sik weh. Datan aminku tata tanggon kelawan tanggon ngadep pipa ngasah gampang parana sing was kakang jebul suaramu isih apik tenan iki nek nganti pak sopo pak penewu perso ra ya boleh bali. Wah, kakang ditimbali. Adi Gunarto tekane ora woro-woro. Wis ket mau di. Oh, urung Kang. Ning ya ngrungokake tokmu tetembane. Tujune ora tak rasane ana. Kene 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 kene. Ya ya ya. Kene kene. Kahanane kaya ngene. Kene kene di, kene di. Iya, Kang. Kahanane kaya ngene iki. Tar panen kok, Kang? Yo, panen gaplek. Tak sik tak. Gledek narik. Wah. Iya di, kok dengerin ngelengge sanjan, ke kahanane keluarga kepiye selera ketemu, perunang-perunangku, pamujine kakang Kuncoro, tekaku selamat, kabeh keluarga, yo kudu sehat, nanging aku kok dadi gumun setahun, jembleng serendeng kan, wi bab opo. Yen masake kahanan saiki. Jalaran sing maune ayem tentrem. Bener. Saiki dadi pak bluk. Bener, bener. Rekoso. Larang gawean, larang pangan, wis tenan. Sekake sarwa rekoso. Keporo saiki sendengah papan kudu dicepaki cuci tangan. Wong kudu cuci tangan, kudu nganggo masker, jaga jarak, lan nek ora penting banget ora oleh lelungan. Banjur sing ana parang uga ora oleh bali. Ora oleh bali. Banjur kepiye Kang Mae? Ngene kahanane. Ngene di. Panten ngendikane para winasis. Iya iya. Saben-saben menangi tahun kembar. Tahun kembar. Kuwi mesti bakal ana wawan kang gedhi. Ya kaya kang kedadian ing pedukan Sidomukti saiki. Iya, Kang. Para tekan tiap langkah. Negara liya ya, Kang. Negara liya. Ning ngene. Kejaba awake dhewe kuwi ngandemi agama suci kang wis rinasuk, awake dhewe tak wong Jawa to, Di. Iya, tetep ora ninggal jawane. Iki kabeh mau nek dirasake kanthi lahir. Babar blas kaya ora ana pituture. Nglireng nek digelar kanthi batin kuwi bakal babar ditutur. Ngesik tadi. Kok rasane nek ming jagongan ora karo wedangan kok. Wah, rasah repot to, Pak. Bar wedangan. Si ponakmu gedhog wedang. Nok. Lehmu gedhog banyus. Panas urung ning ngendilke. Iki lekmu rene iki lho wedange dik digawe pamane wis dadi. Dadi repot to Kang wis. Iki pas kampi nujun iki dilalek Mbak Yumu wis disiki nang alas. Oh ngono. Iki gur gari ponakmu si Sekar Dien. Sekar. Wis gedhe po? Yo bojane ya wis upamane ana sing sudi doyan ngono. Ya wis wayah jane. Mending ya men seneng sih. Lah iya. Kene nok gorene wedange. Nah,
iki lekmu. Madu-madu. Kene kene metu kene metu kene metu kene metu kene. Ah. Lah yo gedhe ngono anakmu kan. Ayo adikno yo gedhe jlonggronge. Nek ora dituntun karo ning ngene Kang aku pesen. Benteranipun. Yo yo yo. Ora usah perlu grabekke dhisik. Main sekolah. Lah boyo kene tono jagungan karo kene. Iya iya Kang. Silingane ya sak ananan ya di. Nok. Iki wedange goleke kanca lempeng-lempeng apa kok mung gureng apa? Iki lempeng. Mung ketok ninggal anu lempeng apa gatot apa-apa gorene nok. Engko-engko. Iki gawe dhewe nok. Gawe dhewe ya iki Mbak. Ya, yo nang dhewe kono. Iya. Ayo di iki wedang jahe. Intip kesenenganku, Kang. Karo tak teruske ya, Di. Iya, iya, Kang. Mau ngarep jadi ngandake yang padha nganggo masker, padha ora oleh lelungan, padha wisuh, padha jogo antarane siji karo sijine ora entuk padha raket-raketan. Iki ngene. Pisan mulane padha ngagem masker terus padha megawe ning jaban tangkah kuwi nek diringkes sak meng telung perkara tadi yo sandang pangan papan ponce-onceane ngene di sandang kuwi kedadian sekorong perkara sandangan lahir karo sandangan batin. Nek sandengan lahir ki ya kaya sing di agem si Adi. Ana surjan ya ana sak enturune. Nah, nek sing darani sandengan batin kuwi wujude saka tumindak munamuni solah bawa budi pekerti. Mula ana tetembungan ajining diri rumantung saka kedaling lati nek ajine ngawak gumantung saka obahing awak lan tumindak ajine ngraga gumantung saka solah lan saloko. Awake dhewe kon padha kelingan kuwi mong. Yo. Neng karo dhewe sanggup to, Kang? Ya aku pekewe wae kuwi. Ha ora apa-apa di aku wis. Heeh. Kareng jenengan ra iso ngendika nek mare. Ayo. Nah, sing ping pindho di yang mau sandangan terus pangan. Pangan. Iki padha luru pangan ana manca negara, ora usah padha mulih sikik sing ana omah ya ora iso aja dolan-loman kaya dawuhe Pak Lurah. Iki werdine panganan lahir iki ya kaya sing didahar si Adi, ya ana tiwul, ana gogek sak enturune. Lah panganan batin kuwi wujude pitutur, piwulang, pitungkas, pituwas, pituduh ingkang migunani. Terus ana papan mulane ana papan kono ora padha dikeparengke bali ana papan kene sing ana papan kene ora dikeparengke tumuju nang papan kono. Papan gelar lahir piye? Wujude omah, bali wisma. Nah, papan nungguing batin kuwi wujude rasa pangrasa kang jenjem jinem tentrem permanen kuwi sing penting lah. Awake dhewe kon padha eling karo kuwi terus sing pungkasan mau padha wisuwa nganggo banyu liwat banyu kang mili elinga manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa sirik tumindak kang angkara nangeno tumindak kang utama ngandhem ana dawuhe Gusti sing Maha Kuwasa. Kuwi iki. Ayo Di. Ayo. Terus ge Di. Nah, aku dhewe kan. Ayo tak kancani. Enak. Urung mateng le ulah-ulah. Ana amu. Ora apa-apa kan. Iku wis cukup. Ya iki. Ya muga-muga kahanan kono iki mau dadi peling tumrap Adi lanaku kabeh para brayat elinga marang kang wis tak andalke ing arep mau kabeh kang melar kang dumadi iki
mesti bakal ono pituduh kang kasinya tadi Pak Penono Kopandang mungkin bakal diwiwiti saka kahanan kang rada peteng peteng terus padang ngono ya bener ya muga-muga wae pedugane awake dhewe sing dono paran ki kersa lerem sik ana kono ora podo bali ora sak do bali sisih kahanan awake dhewe sing ono desa wis ora sak ora sak sak pangan-pangan dilakoni enek omahe dhewe ana ing papane dhewe iya iya bener terus aku kinjuk nek kahanan kono iki kelingan brayate awake dhewe sing dono paran yo kaya si apa sing kemaki si Bambang karo si Bambang karo kampret iki jo kuwi malah ngene Kang aku krungu kabar menawa si Bambang karo kampret kuwi nenono negara ana ora leh gawean tegese nganggur nganggur mulo saiki arep bali banjur kepiye lae kaya ngene kahanane Kang wah nek Bambang karo kampret dhewe arep mulih ning age arep mulih arep bali urung yen ngene ngene wae Kang kepiye iya ya prayogane awak dhewe dicegat ana tepis wiring nek ngono malah tilas kebenaran ayo tak derekke Kang ya ayo bareng-bareng no tak tinggal sik ya karo lekmu kowe dange entek no tak ombe ah engko nek mbokmu muleh omongane nek lunga karo lekmu wis ayo ayo Kang ayo ayo derekke Sik, yuk, yuk. Yang kena tak prayogake, ojo menyang pasar dhisik ya, yuk. Ing wektu iki, tatanan kang kudu dilakoni saka pranatan ing pangarsa klebu Pak Duguh, Pak Lurah, ojo menyang pasar Jalaran. Pasar iku papane kang gampang kanggo nularake lelara. Oalah kun, kun. Kakangmu wis patang wulan ora mulih. Ana Kutogoro. Mongko ya ora kirim duit. Jalaran ora nyambut gawe. Gek mongko kaya Surti sajake arep nang pasar kok ora nganggo masker apa ora luweh mbebayani. Bener, bener. Iya, Kang Kuncoro. Yen wingi-wingi aku isih payu nyinden. Keporo lah aku dadi dukun manten ya ana tanggapan. Dadi iso tak nggo mangan. Lah saiki. Dadi sinden ora ana tanggapan, dadi dukun manten ya ora payu. Gelo, dekor kuwe ora payu. Terus aku kudu kepiye, Jal? Dadi ngene ya, Yu. Kabeh padha ngrasakake kahanan saiki. Ora gur panjenengan dhewe sing dagang sing seniman kabeh padha ngrasakake kahanan sing saiki. Mula jenengan kudu manut pranatan sing saiki. Sabar kepiye? Wong seni iki uripe saka seni. Aku ki ya sabar. Ya manut dawuhe para pangarsa. Ning wenehno dalan. Kepiye seniman lan seniwati iki iso urip? Bener. Bener apa kang dadi kandhamu Surti? Ning kabeh kuwi mau kudu legowo. Kahanan iki mengko didawake nganti kapan wae aku manut. Ning wong uripe kanthi seni, klebu dukun manten, dalang manten, tukang sound system, foto, video syuting lan sik nyewake piranti kanggo ewuh. Yo wes yen ngono aku tetep arep ning pasar timbang anakku kaliren.
Ayo pasar, timbang anakku klisir. Ojo sik, Yu. Ojo tenang. Sik ning opo ya wis ora entuk iki. Bambang, Bambang lan kampret, Kang. Lho, delok selagiane Bambang karo kampret. Iki yen ra kleru Kuncoro, Gunarto, Surti lan Yukanti. Padha ngumpul neng kene arep lelungan apa yo? Oh, Om Bang. Iki aku arep nyang pasar. Lah, kebeneran, Bang. Awake dhewe suwe ra ketemu karo Yukanti karo Surti. Saiki bareng nyang pasar gek wedangan ben mak piar ngono ayo. Oh, Bret. Sisan aku arep nukokke oleh-oleh bapakku lan mbokku kesenengane tempe kencongan karo puli. Bambang lan Kampret. Ojo padha ning pasar dhisik. Luweh-luweh kowe lagi bali saka Kutagoro. Mula kowe kudu karantina 14 dina. Mengko aku tak matur Pak Dukuh lan Pak Lurah supaya nyepakake kanggo papan kowe kabeh. Supaya kabeh masyarakat kene padha waras. Walah Gun Gunarto, wong desa sing anane mung elu, ngalor melu ngalor, ngidul melu ngidul. Ngerti ya Gun? Aku arep mulih ki ya wis adus. Lan baluku iki ya sehat. Ora nggawa lelara. Mongko aku arep mulih ning omahku dhewe. Kenapa? Aku kudu ning kalurahan karantina suwene 14 dina. Ora sudi aku, Gun. Bener, Bang. Aku kuwi ya isih wong pedukuan Sido Mukti. Lah kok Kuncoro ngalang-alangi laku? Lah iya, Bang. Aku ya arep nyang pasar kok ya ora oleh. Lah yen kaya ngene iki njur piye? Walah, yo kanti. Sampean ki arep lelungan ki arep golek kebutuhan to, Yu? Iya. Beras entek, butuh liyane uga entek. Banjur anak-anakku kon mangan apa? Bener, Yu. Yen kowe manut Kuncoro, keluargamu iso mati kaliren, Yu. Mula rasa wedi. Mati urip kuwi ana ngarsane Gusti Allah. Bambang lan kowe kampret, kowe kena tak elek ora? Ora, aku arep tetep neruske laku mampir yang pasar. Oh, lain ngono? Aku kudu tegel karo kowe. Bambang lan Kampret. Kowe kudu manut pranatan sing lumaksak iki. Kudu manut. Ora. Yen ngono kowe nganggep aku karo Bambang nggo penyakit. Yen ngono rupak wani jembar wani. Saiki ngene wae. Ayo kabeh tak jak suwan nono dalme Pak Dukuh ben perkara iki dadi cetha lan luweh gamblang. Bener. Ya, ayo. Anakku ben diingoni dukuwe. Disi yo. Ayo. Mengko tak tututi. Oh iya. Apa dikira aku wedi yen ketemu dukuwe? Engko ditututi, Bang. Pak, tututi. Wes, ayo. Ayo, Kang, tak derake. Wingi-wingi aku isih kerja ning Kutagoro. Najan to dadi sopir randong. Hasilé mung sithik ning duwe penghasilan. Saiki aku gur nganggur isone tani. Ning arek kaya ngapa gaweanku aku ya kudu makarya. Kita nggo nguripi anak bojoku. Muga-muga iki dadi pandadaran uripku sing kudu tak tampa kanthi trima lan tawakal. Kang, Kak Gunardi, kene arep dhisik.
Gilo, aku sanggup wedang jahe karo telo godhog. Kene, Kang. Oh, ya. Ya, Di. Wah. Ini Kang, leren dhisik, Kang. Wah, jan cocok iki, Di. Nah, gilo Kang. Aku nggo telo godhog karo wedang jahe. Jumbuh karo dawuh Pak Dukuh. Supaya awake dhewe iki kudu tetep waras lan seger, Kang. Wah, jan cocok iki, Di. Iya, Kang. Iki kena dinggo tombo iki. Iya, jelas kuwi. Marai kloso anget ning awak. Kang. Aku krungu kabar yen kahanan iki ora mung dadekake kahanan padha nganggur. Kadurjanan ya saya ndodol lho, Kang. Bener kandhamu, Di. Ancen wong urip kuwi butuh sandang lan pangan lan papan. Ning saiki malah do nganggur mergo kahanan sing kaya ngene iki. Sing saya tintrim lan gegirisi, Di. Nganti sok kapan yo, Kang? Pagebluk iki bakal sirna. Ngene, Di. Tak kandhani. Yen ujare para sesepuh mbiyen, Di. Pagebluk kaya ngene iki ilang yen wis telung weton. Umpamane weton kuwi metune ing Jumat Legi. Legase ana Jumat Legi. Ngasi telung Jumat Legi lagi ilang. Lan sirna pagebluk iki, Di. Oh ngono to, Kang. Ya muga-muga ae kahanan iki iso pulih kaya wingi-wingi. Uang-uang iso padha kerja kaya biasane. Wah, amin, Di. Muga-muga kahanan iki enggal bali kaya wingi-wingi meneh. Iya, Kang. Gunarto, Gunawan. Sik, Di. Piye, Kang? Kok kaya krungu wong bengok-bengok belu iki sapa ya? Iya iki, Kang. Sapa to, Kang? Kaya pernah ngerti ning kok. Sopo ya di gadi? Sopo Kang? Loh, iki rak si Bambang karo kampret tuh iki. Malah pangkling aku. Bener Gun, bener, aku Gun. Bambang. Oh, iki kampret iki. Ralali toh? Weh, kepiye kabarmu? Kene-kene ngeyup kene kek jagungan yang jeruk kene dikepenak kaya yuk. Kene-kene. Wah. Kepiye? Saiki kok malah do mangklingi kaya ngono. Aku karo adikku ndelok kowe kok nganti bingung. Saiki ning kutho malah iso mulih ki kepiye? Wah, ngene Gun. Pancen kahanane kutho saiki iki wis kepiye aku dhewe bingung. Mula aku iso bali. Ora. Ngene, Mbak. Aku krungu-krungu ki jarene lho. Sing pranatan ana kuwi saiki sing saka kutha Gorowe ora iso mulih lan ora diparengake mulih mergo sing kahanan kaya ngene iki. Lah kok kowe wong loro malah iso do mulih ki kepiye ngono lho? Oh ngene Gun. Aku iso mulih. Yen ora iso mulih ki jenenge dudu Bambang karo Kampret. Iya lho, Bro. Iya, bener. Lah wong jenenge Kampret. Kampret kuwi ngendi-endi aman karo jenenge Kampret kuwi. Iso bali Kampret kuwi. Ning ra yo sehat to kowe iki. Iya, Gun. Lah wong nek ora sehat lah mosok tekan kene kuwi yo aneh yo, Gun. Ora iki Gur ngomong masalah kahanan iki. Aku ki yo cok krungu lan cok dikandani karo si Gunarto lan Kuncoro. Jarene yen ana wong teko saka Kutogoro kuwi, kudu kono ning kelurahan, nginep ning kelurahan sak suwene 14 dina.
Lah kok kowe kok malah slonang-slonang turut kene kepiye? Gun, tak omongi. Kowe rasa percaya karo sing jenenge Kuncoro karo Gunarto. Kae mung belgedes. Belgedes kepiye, Mbak? Kowe manut aku. Terus kon kepiye? Mosok aku jare ya kon ning kalurahan, kok rasa percaya. Kuwi mung tabar ngoyo-woro. Lah neng kuwi kan pranatan sing kudu dilakoni to, Kang. Belgedes. Kurang guramane Kuncoro to? Iya, rasa manut. Manut aku karo kampret. Ya apa? Iya, iya. Berarti malah rasa manut. Rekoso. Berarti wong loro kae kudu dadi penghasut sing ning kono. Iya. Terus iki mau ngene. Aku ya diajak ning gone Pak Duko. Mengko malah meneri yen ketemu Dukuwe, kok Dukuwe tak kandhani. Saiki iki arek nyane Pak Duko. Nyane Pak Duko. Weh, yo. Ayo, Pran, mangkat. Yo. Ndak melu ora kowe? Yo. Piye, Kak? Piye, Gun? Awake dhewe arek melu Gunarto karo Kuncoro. Apa arek melu karo si Bambang? Apa kampretke apa ya? Iya, Kang. Banjur kepiye, Kang? Adewe arep melu sapa iki? Kepiye ya, piye? Ayo, Sidora. Ayo, Gun. Lah kowe iki ngopo lho ana kono gak ayo mangkat. Ya wis, ayo. Ayo. Panemu yang kanan ini was koyo ini moko agi ngabar neng tatanan anyar moko sing kudune luwe ngati-ati timbang koyo ini banjur kepiye yo ambon kuar ngandani warga supaya ini podong tuan-tuan baruku. Moga, Pak Lurah. Nggih. Moga. Pinara. Moga pinara lega. Ngaturi kasugengan rawuhipun Pak Lurah. Pengasune Pak Duko lujeng ora ana alangan. Lah kondur Pak Duko kepiye? Nggih, kero-kero. Sanes ingkang dipun rembak ing Pak Lurah. Kula menika badhe nyuwun pirsa. Kok tindak wonten ing papan mriki menika wonten bab ingkang pundi? Oh, niku ta. Iki. Niku lak kula mau ngajeng ngabari. Mek sesuk niku wonten pepanggihan. Pepanggihan antarané warga kalih sing sukriso kali pun jadi rasa kan kapan yang berbukti kerembuk lah pantene covid ni tu kepiye carane awak jadi niku iso ngerangkak ni kahanan si tempat ngaten je sing kudune jenengan ngendikake ten masyarakat bab protokol kesehatan. Ji, kula menika astanipun nggih sampun mudhun raos. Nika wau kula mudhun raos nggih bab perkawis virus menika. Dados warga kula menika tesih wonten saperangan menika ingkang mboten nyedhikani dawuh. Kuwi lumrah pasti. Sing sabar sanaran. Iki apa jenenge bab sing anyar sing kudu dilakoni. Ora kudu goreng. Yo iso ditampa ki ora mesti. Nggih, mulane yo sing sabar, aja jelek, aja bosen le marine kawruh nang masyarakat. Nanging saumpami kula caos pemut dateng warga menika malah keporo dados akan regejegan lho Pak. Kula menika ngantos dos pundi
Ya, ngene. Mengko ora ana dalan kepiyesarane iso wong-wong mau ngerti perkara kuwi. Toji. Yes. Jih, mangke kula biwaraken dhateng warga masyarakat. Ya, ya. Dengaren podo teko neng papan iki janjane neng ngigati apa? Nuwun sewu Pak Duko. Nggih. Milanipun marak sowan Pak Duko menika sawetawis radi wonten perkawis ingkang dayani dados dedah kula sak kadang kados dene Ibu Kanti Yusurti tambang kalih kampret. Nyuwun pangapunten Pak Duko. Niki wau kula pancipun kanthi kuncara dhateng panggenan panjenengan. Jalaran wau kula badhe dhateng peken sate ayam. Mboten pun parengaken kalian kuncara Pak Duko. Kamangka uwas kula sampun telas. Lajeng anak-anak kula badhe kula paringi maem napa Pak Duko? Kula nggih Pak Duko. Kulo ajeng teng paken sate niki surjan kalih blangkon. Lha iki disewakke nggih mboten payu. Lah sakniko ajeng kulo sate ajeng kulo nggih kebetan teng griya. Kulo nyuwun dhateng Bapak Pak Duko, dos pundi caranipun supados kadang seni menika saged gesang Pak Duko? Lah menika lho Pak Duko, ingkang wau ajeng kulo aturaken. Ya. Rekejikan gerdas dengan teman kau. Bapak, yuk kanti mau kondo neng arep neng pasar Adol Pipe. Arep nggo tuku beras jalaran beras entek. Kuwi mono yo olah oleh wae yo diparengke waton. Kuwi nuhoni dawe para pangarso. Ojo mingguku sak karepe dhewe. Jur si Surti mono nadyan duwe kabisan bisa nyinden nanging ya wektu iki lagi ora payu kaya ngrasakne ora ana sing nanggap. Kula nuwun Pak Duko. Pak Duko. Kulo niku dados warga sampeyan niku mun dangu. Kulo niku dereng pindah. Kenging menapa kula ajeng wangsul teng griya kula Ki Ambak. Kula kok dadak kenteng kalurahan dangune kawan las dinten. Saniki temawon Pak Duko. Panjenengan niku ampun namung ela-elu ngalor ngidul. Penjenengan ki dadi duka pun suwe. Pak Lurah. Saninge ten mawon. Saniki kula sing dados duka. Pak Duko kajenge dados warga kula. Pripun Pak Lurah? Bener, Pak. Ya menika lho Pak Duko, ingkang kula aturaken dergah dados rejekane ngajeng. Kados menika Pak Duko. Menawi bab menika tiwas kelersan Pak Lurah. Menawi wonten ingkang badhe gantos kalenggahan menika apa dikira dadi duka ki
ngomong-ngomong sak pedukuan ki gampang. Pramila milani pun monggo kesane Pak Lurah mulai buat badhe pun gantos monggo. Pak Duko, jenengan niku ampun manut karo aturane Mbah Gedes. Napa kula yu sorti yu kanti ora entuk lelungan apa kon mati kaliren Pak Duko. Saniki pripun Pak Duko? Kawonten kados ngeten iki. Kose to, Pak. Perkara ganti Duko kuwi kena-kena wae. Iso. Nang kudu kanggo tatanan. Yang kowe mau ngaruh padha yen rumangsa dadi warga ing Sidomukti. Kenang apa? Kowe ora mbuku karo pernatan sing ana. Dadi Duko kudu iso ngenehi solusi. Ora golek laelu wae. Pripun to Pak Duko niki? Bener, Pak. Oh, bener. Piye to Duko iki, Jan? Wis, tak jelas. Pak Duko. Saiki sing ana Kutogoro wae akeh wong nganggur. Arep mulih ora oleh. Terus piye Pak Duko? Yen koyo ngene iki. Lah iya, Mbang. Lah iki arep ning pasar adat dodolan. Ya ora diparengke. Gur-goro-goro ora nggo masker. Lah masker kuwi marai ngopo to, Mbang? Lah ya apa ya ora nganggo to, Bang? Ora. Ora. Awake dhewe rasa nggo masker barang. Kula niku ulah oleh mawon gede kinten ke mawon. Ning tak pon manut pernatan sing ngono. Ora kok yo do gugu karepe dhewe. Yo ngene oleh ke jukuwe sak sae kuwi. Oh ngaten. Nggih. Jenengan parke wis ora. Nyuwun pangapunten nggih, Pak Lurah nggih. Kose, kose. Apa tak kira wong sing masis wicara lan sugih gunen kuwi wong sing kena kanggo panutan. Kula aja macem bisa kandha. Sak temene anggonku meneng iki mau mergo aku kuwi gateke marang kanggamu kabeh. Dadi dukun manten ya kudu leren dhisik. Mergo wong ewo saiki utawa wong digawe kuwi ya isih padha wedi. Jalane urung dikeparengake karo para winasis. Gene, mengko nek kahanan iki wis mendho, mesti ana cara liya. Sing penting saiki kudu sabar dhisik. Lah ning Pak Duko, apa wong iki wareg mangan sabar kek kon sabar. Terus piye to Duko iki, Jan? Solusine iki lho kon sabar napa ngelih. Kapret. Kowe iki nek ngomong nganggo tatanan. Iki ana ngresane Pak Duko karo Pak Lurah lho. Pancen. Wong kuwi nek kagol pikire, kagol atine. Kuwi jur guneman sing tanpa nganggo dinalah luwih dhisik. Ngene ya, Lur. Gusti wis ngendika. Sak temene kahanan sing angel. Utawa koso iku dikandhani kahanan sing gampang utawa nemu pepadang. Aku ki arep kandha sing kepiye wae nadyan lambe setumang kari Semerang. Kowe kabeh ora padha gakeke. Menapa prayoginipun pun ajak dateng punjering kasarasan kemawon di Palora supados ing mriko mangke saged kono pancen nek niku durang mendika jenengan nggih kok dadi sowan ke teng punjering kasarasan puskeswas nggih nggih ngene aku arep ngajak kowe kabeh lan Pak Lurah sowan ana ing punjering kasarasan lan ing kono mengko bakal oleh anggaran saka para-para kang pinici. Ayo saiki padha budal bareng ning punjering kasarasan. Thank you.
apa? Jalan pasar yo, dientreng-entreng itu. Iki ki nggo napa to yo? Aduh, temen. Kok enteni aku. Ya iki to yo, aku yo buridang iki. Kula nuwun, Pak Dokter. Rame-rame, ana apa ya? Sekedap, sinten nggih? Monggo Pak Lurah, wonten perkawis napa rame-rame kali Pak Dukuh napa menika? Nggih, nyuwun ampunen Pak Dokter. Kula ngantri kalian Pak Dukuh Sidomukti miwah berayat ing padukuhan kasebat suwan wonten ing papan menika. Ing sajengipun kula nyuwun keterangan ingkang cetha perkawis ingkang dadosaken menapa warga kula sawetawis sami cungkrah inggih menika bab perkawis COVID-19 ingkang lumampah menika. Menika ingkang cetha Pak Dukuh menika perkawisipun terus pundi? Mangke Pak Dukuh ingkang matur. Perkawis napa Pak Dukuh? Yang pangputan buatan sakit ngatu gitu, buatan buatan laboratorium lebat dokter. Nanti ke kondisi ini pun ngaten. Keroyo-royo, kulo sak berayat saking pedukan Sido Mukti Sowan. Badhe nyuwun dipun jelentrehaken perkawis pranata ninggal. Ingkang magepokan kalian protokol kesehatan COVID-19 menika, ingkang kanthi komplit. Menika angka setunggal, dene ingkang nomor kalih. Kula nyuwun kupiyo, kados pundi caranipun warga kula ing Sido Mukti menika saged sami makarya lan langkung-langkung dhateng para kadang kula ingkang panggesanganipun menika dados seniman. Ingkang nomor 3 inggih menika nyuwun dipun jlentrehaken dos pundi caranipun tiang gadah damel utawi ewuh supados melampahkan di wilujeng nanging boten sami sakit. Mekaten Pak Dokter. Oh, mekaten to perkawisen Pak Dukuh. Nuwun sewu jenengan enggak napa mriki jajar kali Pak Lurah. Nggih, nggih. Nika warga kersanipun sami nyedhak, kula nggih tak matur napa ingkang dados kersanipun apa diapa ngaturaken napa dipun ngendikaken atur menika nggih dumateng Pak Dukuh, Pak Lurah, sumrambahipun para sederek-sederek ingkang dipun wastani COVID niku. Dasaripun kan setunggalipun penyakit keranten virus, naminipun mila COVID nggih. Basanipun menika corona virus disease nek basanipun mancanegara. Iku diarani COVID-19, keranten dadosanipun taun 2019. Menika ngantos sak niki mboten wonten dereng wonten obatipun, namung pencegahanipun menika setunggal kedah disiplin masyarakat niku ngagem masker. Lah niki nun sewu mangke dagem masker ampun cerak-cerak utawi naminipun physical distancing. Nomor 3 nipun cuci tangan ngagem. Nah niki toyo ingkang ngalir kali sabun ingkang dipun wastani new normal menika sedasipun tatanan enggal ingkang kula lan panjenengan sami sedherekipun mawon. Nun sewu wonten parpatan wonten napa-napa kedah ngoten niku jaga jarak, cuci tangan, ngagem masker niku ingkang penting sebab penularanipun menika saking ngoten iki namanipun percikan nggih, udah percikan dahak niku ingkang dipun jagi. Nek tanganipun jenengan resik terus niku rak menghindari mboten niku kontak fisik mboten, termasuk nun sewu kangge kadang-kadang seniman niku nun sewu jenengan latihan apa sepel naminipun wonten tanggapan mboten kenging jenengan niku pindah susukan
utawi pet-petan anggenipun lenggah nopo kempal kancanipun kedah ngagem masker ugi sak deringipun jenengan dumugi lokasi kangge nopo jenengan tampil niku jenengan nggih kedah cuci tangan ngagem sabun menika kaya ngalir mangke ajeng kundur mboten niku. Lah niki Pak Lurah, Pak Dukun nuwun sewu kedah dipun bewarakaken termasuk kadang-kadang seni seniman niku kasuwun mbiwarakaken mekaten dumateng kanca-kancanipun dumateng pundi papan jenengan dipun tanggap utawi jenengan dipun suwuni pambiyantunipun kangge menghibur masyarakat. Iku ingkang penting. Sajengipun upami jenengan kok ajeng napa nggih ewuh hajatan niku sami protokol kesehatan menipun dipun jagi dipun terapaken tadi ten hajatan ten seni napa ten masyarakat kedah ngagem masker niku kaya ibu-ibu niku Bu ajeng ten pasar pun ajeng pundi kedah ngagem masker obatipun dereng wonten. Nah menika puskesmas mawon sekedar namung memberakkan ngaten menika berbagai saluran dipun ngatenaken gejalanipun nun sewu nggih wonten gejala ringan gejala sedang ngantos berat gejalanipun kados pilek sami niku virus ya pusing sirahipun panjenengan tenggorokanipun gatel tenggorokanipun sesak napas niku bagian saking gejala lan iki nun sewu sedaya kemawon kesehatan mboten saged dicegah menika tanpa partisipasi tanpa penyangkuyungan panjenengan sami menika monggo kasuwun protokol kesehatan dipun ketati jenengan lampahi upami wonten aturan-aturan sanesipun ajeng hajatan napa sing kaitanipun kali perizinan menika Pak Lurah langkung pono saking Pak Duku mangke lapor utawi matur Pak Lurah, Pak Lurah wonten Kapanewon. Ah niku Kapanewon mangke rembaganipun kalih Kapolsek napa-napa ingkang berwenang. Kula kita wonten aturan-aturan ingkang sampun dipun bakuaken kangge menika. Ingkang penting niku masyarakat nuwun sewu Pak Dukuh jenengan sing sareh upami wonten masyarakat ingkang dereng pirsa nggih leres panjenengan matur Pak Lurah. Pak Lurah sering koordinasi kalih babagan menika kalih dinas kesehatan napa puskesmas ingkang paling andal. Ampun niku mawon tetap protokol kesehatan jenengan lampahi sae ten masyarakat ten pribadi dalam jenengan napa ten ngene parpatan-parpatan ingkang jenengan rawuhi. Matur nuwun Pak Dokter, ingkang sampun kepareng paring pangertosan dumateng kula kalian kampret bahwa para waduh lan nuwun pangapunten sakmenika kula sampun pono menapa ingkang dipun wastani COVID-19. Sepisan malih nuwun pangapunten lan kula sakmenika ugi dereng ngagem ngangge masker Pak Dokter. Menika kados pundi Pak Dokter? Nggih, sami-sami nggih, njenengan kula nuwun sewu. Nek diparingi pangertosan nggih ditampirin alon-alon berkait masker. Nuwun sewu nya tak paringi mangke ning sesuk usaha dhewe nggih. Matur nuwun Pak Dokter sak deringipun. Nggih, dengan sunggal, dengan sunggal. Matur nuwun Pak Dokter. Niki kebutuhan pokok. Nggih, semanten ugi kula Pak Dokter, Pak Lurah, Pak Dukuh. Kula ugi ngakeni lepat pramila kula ugi badhe manut aturan saking pemerintah kula ugi badhe mesake kalian keluarga kula saha tiyang sepuh kula badhe larang rumiyin wonten ing bali sajroning 14 dinten. Pak Lurah, Pak Dukuh, kula nyuwun pangapunten. Kegantian kalau wau kula sampun dipun jelasaken menapa ingkang dipun wastani COVID-19 pramila estu Pak Dukuh, Pak Lurah gandengan kula sampun kono
kula nyuwun pangapunten. Mbok bilih kula kalian kampret kathah kalepatan tindak tanduk ingkang kirang pas awit sedaya wau kebeta saking kawonten kanepsan Pak Lurah saha Pak Dukuh. Iki mau sing tak aturake ngarep kabeh reruwet iki bakal diparingi kepada nenuwun muga-muga pagebluk iki babar pimulang pitutur kanggo aku lan kowe kabeh. Monggo Pak Lurah kepinten. Ya banure ku mau jelali marang panembah marang Gusti Kang Akal Dagat nyuwun pepadhang muga-muga kejaba diparingi kesehatan diparingi ana lancar anggone padha ngupaya bugo saben dina. Amin. Kaya kadang seniman kae lek sapa kanthi Surti. Nggih, Pak. Nderek dawuh panjenengan. Nggih, Pak. Matur nuwun paringipun piwarah, Pak. Oh, nggih, Pak Dukuh. Sakmenika kula pun ngertos. Bu pilih masker menika penting kagem kesehatan. Kuwi aja lali anggone manembah nyuwun pepadhang marang Gusti Kang Akal Dagat. Muga-muga kabeh sirna sirna saka keparang Gusti Kang Akal Dagat. Amin. Hayu, hayu, nirboyo, nirwikoro, nirsambikolo saklaminyo. Urip kanthi tatanan anyar, kanthi nindakake protokol kesehatan, kanthi poro-poro kang tinuji. Sopo kang? Jung, wes tak? Wes. Hei, Gunarto. Karo si Kuncoro, karo Gunardi, Gunarto. Berani apa ya? Bangke, tempu jeling kasaratan. Puskeswas. Nani? Nggih. Oh alah Gun Gunarto. Oh alah yo kanti. Bener yo. Kowe sak kabeh. Oh kleru. Rene. Gilo, aku nggawa wedangan ben mak piar mak
biar mak biar ngono ayo. Kapret. Kowe iki nek ngomong nganggo tatanan. Iki ana ngresane Pak Dukuh karo Pak Lurah lho.